urusan orang lain. Yang ketujuh, hadapilah pada saat ini bukan masa lalu. Yang kedelapan, jadilah pendengar yang baik. Yang kesembilan, berpikirlah secara positif. Yang terakhir, bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah akan bahagia. Iya, amin. Muga-muga sebutan jinongko rahayu kang tinemu basuki kang KST. Kok nduk nyatane saking tresnane Umu Suyatno karo tangga tekaro malam midodareni disugata layang kulit. Nggih. Ora eri awake dhewe uga ngaturake sukabekti marang para pepundhen dalang ingkang sampun rawuh maring pangestu kanggo awake dhewe. Uga nyuwun pangestu kalih panjenengane Profesor Dr. Sugeng Nugroho SK MSN. Beliau itu salah satu guru besar teori pedalangan di ISI Surakarta. Nggih sugeng kula Bapak. Uga sungkemmu katur ya kuwi pepundhenmu Om Aryono Ibrahim. Oh, ya rawuh. Tekon lho. Ya, wah dados saka Mojokerto. Wis nglonggarake wektu nggone awake dhewe. Nggih. Lan uga sedaya pepundhen seniman ingkang sampun rawuh bengi nyuwun pangestu kanggo masyarakat Pakis Kulon khususé lan umume kagem masyarakat Kelurahan Prenganom saha pepundhenmu ya Pak Giyoto selaku Kepala Desa Kelurahan Prenganom lan Mas Agus Purwanto selaku Carik lan perangkat Desa Kelurahan Prenganom wis tresna karo awake dhewe ya. Tanggal 24 Agustus Kelurahan Prenganom mengadakan pilihan BPD. Wah, anget-angete iki nduk. Mula nduk himbauan kabeh kanggo masyarakat Prenganom. Aja mung gara-gara pemilihan BPD terus dadi congkrah antarane siji lan sijine ki aja. Fokus pada penyelenggaraan dan harus paham akan tugas BPD itu adalah amanah besar yang bertugas untuk ikut peran andil bersinergi dengan pemerintah desa. Itu kasih BPD. Ya, piye sejarah pemerintahan Kelurahan Prenganom biyen mulai dari desa Pakis Kulon kene lho. Apa iya? Tokoh-tokoh Lurah Prenganom kuwi ana ing Pakis Kulon kene. Biyen daleme Mbah Lurah sepuh ki ana ing etan panggung iki kok nduk. Sing kebon-kebon jati, kebon-kebon gedang kuwi ya. Kuwi pas ngarepe daleme Pak Lurah Giyoto. Terus areke Mas Agus Purwanto ya ana desa Pakis Kulon kene wah hebat. Banyak perangkat desa Prenganom sing domisiline ana Pakis Kulon kene. Mula ora aneh lan ora mokal ya nduk. Kaya mangkene agung lan wibawane para warga Pakis Kulon wis greget gubregut cancut kaliwondo tansah ngetokke guyub rukune ana ing Kelurahan Prenganom. Inilah tonggak sejarah sebenarnya Kelurahan Prenganom. Tepuk tangan nduk. Ya, hebat. Kalau saya dari dulu mempunyai analisis ngene kok nduk, bahwa tonggak demokrasi dan revolusi sebenarnya ada di pemerintah desa. Sebabnya kepala desa dan perangkatnya, karena apa? Aspirasi yang sebenarnya itu dimulai dari bawah. Bagaimana kepala desa dan perangkat menampung aspirasi tersebut untuk serta mewujudkan peran pembangunan pedesaan secara nyata sesuai program pemerintah. Iya. Mula nek ora sing ngene iki sok Kelurahan Prenganom nek ana nanggapo ya kebangetan ya. Mula iki awake dhewe ora ijen komplit sak rombongan krawitan Gunolaras. Gunolaras ki sing dadi pengayom ya kuwi mbahmu sinten Mbah Haji Giyanto Kembu dalang hebat ya kuwi cek waris kok iso isih getih kok nduk lere-lere piye ngene aku tak cerita sithik ben supaya waris kuwi ngerti kabeh kok nek do arisan trah iki dondongake leluhur. Oh kuwi penting kok nduk. Biyen kuwi 5 bersaudara dalang kabeh ya. Mbah Repe kuwi nek ra kleru ya kuwi Mbah Harjo
Barjo nek ketemu ning karo kowe aku ya Mbah Canggah nek nyeluk Barjo kuwi nomor loro ya kuwi Mbah Gondo. Mbah Gondo kuwi biyen dalang hebat. Mbah Gondo kuwi biyen dalang hebat ning ora ngagungan putra bener. Ingkang nomor 3 ya kuwi Mbah Ledo. Mbah Ledo kuwi peputra siji ya kuwi Mbah Patmo. Mbahmu. Mbah Patmo kuwi peputra 11 ya. Kuwi anake ya dalang-dalang kabeh Lebu Pakde mu almarhum Pakde Manto, Pakde Darsono, Pakde Daryono, bapakmu terus sing di omah iki. Oh, Pak Yatno. Terus duwe adi wedok ya kuwi Bulik Tati ya dalang wedok biyen. Iya. Saiki juragan sayur ning pasar lo malah sugih. Ya. Terus ingkang nomor 4 ya kuwi Mbah Muwandi. Oh, Mbah Wandi, Mbah Dalawandi. Mbah Dalawandi iki putrane sukses-sukses. Lebu almarhum Unwaroyo iki dalang hebat biyen masaran kene karo putrane iki sukses ana ing luar negeri kono mulang kerawitan. Ya. Nomor 5 ya kuwi Mbah Redi. Ya. Mbah Redi ora kagungan putra. Ya. Banjur sing ragil ya kuwi Mbah Darmo. Mbah Biyo Darmo kuwi bapake Mbah Mudianto Kembu. Ngono. Mula kuwi ana trisih getahe karo kowe. Ya. Alhamdulillah si sepuh diparingi bagas waras sehat. Dasare wis kaji. Oh, mbahmu iki biyen urung dosen kaji iki mbahmu wis sik kok tenan nanter ibadahe mula ning dalan ki mandi dongane. Sak gamelane iki ansare wae sak masyarakat bakramat iki sapa sing ra pirsa ansare guna laras iki mesti apik ya. Biyen meh digadheke wong kojur kok nduk untung mulih. Ono kok ndek iki crita. Aku meh disewa rumangsa untuk pensiunan gandalan sesasi untuk 3 juta yo tak keke. Alhamdulillah. Alhamdulillah mulih gamelane. Nanti Presiden Triwidowati ya. Triwi telu Widowi sugih. Ya wati swara. Telu swara sing sugih. Tak kenal maka tak sayang. Ya sing paling tengenmu ki sapa? Nyatane Mbak. Selamat malam. Nggih, suwun dalu Pak Dalang. Nggih, paling asma sinten? Nderek pita pangan. Kula kita ayu Pak Dalang. Asli saking pundi? Asilipun sami Kediri Jawa Timur Pak. Kediri Jawa Timur sapunika wonten Solo. Nggih. Sampun rampung kuliahe. Sampun. Alhamdulillah menika sarjana seni. Nerus S2 mboten, Dik? Dereng Pak Dalang. Ajeng rabi. Nggih, tapi judulnya dereng wonten Pak Dalang. Oh, jenengan soalnya tipene pilih-pilih kok. Ya harus no Pak Dalang. Oh, no, lebih Iya. harus selektif ya. Iya. Karena ada pepatah nikah itu ibadah seumur hidup. Ya, era pegatan. Mbak B kita umurmu piro? Saya 25 tahun Pak Dalang. Mbah 25 tahun iki ya wong jenengan. Mbak menawa pakis kene anu lho, bagus-bagus lho, Pak. Masuk Pak Oh? Dalang. Kakak sing Jawa. Bagus-bagus wong tuane sawahe ombo-ombo wae. Matuk. Nggih. Leret sebelah Mbak Brigita. Wilujeng dalu, Mbak. Siapa dia? Wilujeng dalu Pak. Nggih, paling asma sinten? Derek tepang menika Tata. Tata. Nama lengkape sapa? Desanta Agung Pramesti. Ya, Desanta. Asli wonten pundi? Napa? Domisili Klaten. Klaten bersinar. Saya kula nate mireng jenengan niku napa putra wayahe almarhum Ki Sutekno Karangtalun. Nggih, Pak. Wah, niki turun dalang kondang putune Mbah Sutekno Klaten. Iya. Matur nuwun Ki Tata pun dugi tlatah Sragen melipur marang para warga masyarakat Pakis kula mriki. Nggih, lengser nggih talipun.
Wilujeng dalu, Mbak. Nggih, wilujeng dalu. Paring asma sinten? Derek tepang menika Sekar. Oh, Sekar. Koncil kuning Mbak Sekar. Nggih. Asli domisili pundi Mbak Sekar? Kula sakmenika domisili wonten Jeruk Sawit. Oh, Jeruk Sawit. Nek asline? Aslinipun Jombang. Oh, Jombang. Kota santri. Mbak Sekar menikah. Sekar, mboten dek, Pak. Wah SMP. Oh, apa nggih? Sampun mana pisan? Wah, nggih. Sampun mana pitu. Nggih. Ngaturke monggo sak kersane jenengan Mbak Sekar paring lelipur dumateng para warga Pakis kula mriki. Ya apa. Ngagem bawa nggih monggo, lajeng nggih monggo niki merdeka mawon. Oh nggih niki wonten layang sekedhap. Dari Pangapunten adalah luwur lagu Lintang Asmara. Niki saking Mas Agus Purwanto, carik urang Pakis. Ya, kembali tenang karo kowe ah. Bonus 200.000. Nah, kok ditutup cindane wong telu. Aduh. Gone ae. Nggih tuku kathok jero. Ah, niki minangkani panundhut Lintang Asmara saking Mas Agus Purwanto selaku carik wonten ing Desa Pringanom ya. Lintang Asmara niku umpama dilanggame ngene ya penak. Nggih. Monggo Mbak Sekar diaturke lagunipun Lintang Asmara. Agamawon Pak. Duet mboten bijane. Duet mboten. Duet. Kok barang. Duet kali sing Mas. Monggo mari Pak Agus napa Pak Suroto. Oh, Pak Suroto. Pak Sime. Nah, Pak Sime ngenten lho kok panyondro terkenal iki Bugi Mas Sekar. Monggo. Monggo. Nah, Om Simen kepareng linggah wonten tepanggan mriki Om. Monggo tok. Asmin. Walah nggih, Mas Koso. Oh, Mas Roto. Nggih. Menika wonten panundhut Mas Roto saking Mas Agus Purwanto ngersakaken lagu Lintang Asmara. Monggo duet kali Mbak Sekar. Apa langsung seragenan? Kanggo minyak swasana. Ya langsung seragenan. Nggih. Kabare wong siapa? Albert dalu menika Limbuk pasangan Pamri Budaya. Nggih. Engake lagu-lagu menika nggadhahi pasinan Sunyo Nuri. Oh nggih. Pak Sime. Pak Sime. Kasuwun pekanipun. Nggih. Lintang Asmara. Monggo Cak, kula laras.
dados seniman ulung dari masalah. Nggih. Pambiwara gadahi pasinaon Pambiwara Sunyori Panjime. Nggih, nggih, nggih. Matur nuwun. Nggih. Nduk apa? Iki ora adol nek ora munggahke ya pepundenmu Mbah Uragyata. Heeh. Kuwi ya isih waris karo kowe. Monggo Mbah Uragyata keparenga pinggah wonten pepanggihan mriki nyumbang lagu napa badhe ular-ular napa badhe sosialisasi pemerintahan desa Pringanom ya dipakai yo sepet Mataram Mbah Lurah. Monggo Cak. Kedok. Saking Simbah Haji Kasinah, oh Mbah Candi, mereka ibu-ibu ngomongnya, karena wes ngaku pepeling dilanjutkan atiku lega, wah pukulangan wes rabi, iki terus disawer, ampun repot-repot Mbah. Kados kalih sinten mawon disawer ngantos 50, nggih, matur nuwun. Iki lagune pepeling. Nama dalam. Nggih. Niki nek kula kan ngabel. Nggih. Wong tuwa niku nek kan ngabel yang iki kirang pernah. Ngaten. Nyuwun bulan dhateng kabar kula Mas Maryono Ibrahim. dengan penjenengan dipun tenggali kali dalam kondang. Nggih. Nek perkara kula mungkin kula tenggali nganti teko esuk. Nggih. Cocok. Monggo Nggih. Nggih, keparenga Om Maryono Ibrahim sekalian Prof Sugeng Nugroho katuran minggah mriki Prof. niki Pak Saimi niki kei gawean wong. Nggih. Nek wong delok kuwi seperti Monggo minggah cetakan kali Prof Sugeng mriki Om. Duduk. Nggih. Ya kalau siwin ini nenek wong nunggu penang poster itu. Nggih. Dene anake bagyo nika Nggih. Dimas Yatno kepareng upaya karya majenipun kakung bincang-bincang ngantos purnane gati dan menika dipun wontenaken inggih pajusan. Nggih. Nggih dalam sing ora bayar. Nggih. Nggih Terus niki Mas Yatno niki wong iki anu pelengah dari Semarang itu. Nggih. Nek kancane kok gune dek bener ora sapa-sapa kok pelengah. Oh, sebulan sing go mah wis nemen sebulan. Kan nggih. Ngantos pelengah-pelengah niku jaman kuliah niku lak mboten lulus-lulus. Kala Prof Sugeng niku lak nganti jedeg. Nggih. Tengani DP niku lulus ngoten ya pun dadi rektor jane kok.
Tangane pun dadi rektor kabeh. Manis saking dadi rendedos rentok. Lah nggih. Kula tak bawa siji mawon Nggih, terus diteruske napa mriku ngoten nggih. nggih. Laras bela mulih nggih. Nggih, Om. Ah, ngoten. Dandang kula nggih sidakan mawon. Nggih. Niki sing asmane Mbak Tata saka Klaten. Nggih, niku putu Pak Seto, Om. Oh, bapak sampean napa? Mali. Nggih mali. Oh, mali to. Lah kula niku ben niku jago niku mulai arep dikopro kali bojo kula niku perkarane kula nyumbang lagu untuk Mbak Tata niku. Nggih. Lebih kepada anaknya Mbak Tata buri kanca-kanca krewutan udah laras maupun kalau Tata yang kalau ini Pak aku jadi mbok nom baik Pak ya yang mulai jago kan kita perlu Tata ini tadi Itu saya napa? Iya. saksinya satu lagi orang yang dari neng jelok Tata anu ya, Tata. Tata si jadi Oh, lah nggih. Tata si jadi buatan ini yang ulang jumlah mau Tata jadi sih tapi mbok nom kayak Pak Itu. yang mirip tembok yang mirip ini tadi buat nongol tuh kota Israel ayo tata sragen asri oke delang sinden sing kuncara luput kondang semangkane Liyang wadek tayo kali jambe sangiran fosil banyu anget bayanan lan gunung kemukus restoran aneh banaran pabrik gula mengalon terminal pinggir sate asu beloran Oh, itu apa? ini aset Sragen asri Tutup ayo. kok tutup dengan dalam manto ya nek tidur dalam ya tinggal balut piring keluar waktu Wis tutup. pulas ya Nggih, panjenengan napa? ini paksimen kan mriki paksimen Nggih. bapak paksimen monggo mriki Wilayah. paguyuban Nggih. Sunawi. berat-berat diwuji ora diwuji diwuji nah ini bener sih terus kita ngomong ini anggi-anggi orang-orang apa-apa nangis sajron ning atiku nalika sliramu ninggalku Monggo, jenengan. Kali batu kita. Asuhur rito
cara mlayu. Sinten? Mas Maryono Oh, katen. kare kampung bawa terus langgami kok nyanyi wong. Nggih. Wong perlune kandang melarikan diri. Om Simen menika wonten pamundhut pepiling dilajengaken ati kulega. Saking Bu Hajah Kasinah menika tiyang sepahe Bu Nuni. Oh, nganggo bawa ora sah. Pepiling diaturke. Ya. Langsung kendang jae pemae. Vokale kur. Ya. Monggo pepiling cok dados.
ya. Nah, simpah atine lega. Dek tata jumeneng dek. Jumeneng. Atiku lega. Oh, langsung mawon ya. Mas Iki ada nama dulu buatan. Pun. Saya bir yang orang kelas dulu bir. Pun. Katresnan sejati. Pangapunten madalang derek mirsani streaming. Boten saged derek bebingah amargi tasih wonten Semarang. Donga pangestu kagem temanten putra putri muga sanawa saking kula Mas Angga Wahyu Putra Purnama ya. Kuwi putrane Pak Ketua DPRD, putrane Pak Parno nyuwun lagu katresnan sejati request kesayanganku Birgita no. Nah, request kesayanganku Birgita gitu. Nah, iya katresnan sejati monggo Mbak Birgita. Kanca-kanca siap? Ya. Guna laras. Rambut tumpek dangdut.
jalan sawah masang gak dewe ya. Padahal nyuwun aku kapilut saking bakule soto sadaan Pak. Nggih. Pak Lan iki, Pak Nanda. Aku kene-kene dulurku kae banget kok Nduk ya. Terus iki Mbak Reti sapa? Jabret. Mang jaluk lagu mawar kuning Mang, aku ning Taiwan. Disunte karo Mas Haji, lagune mawar kuning Mang. Sok ben Mas Haji tak sawer ya. Kini Taiwan juga triming. Alhamdulillah pakis suwe ra tau enek wayang. Iya. Lagunipun ya niku kapilut ya. Kapilut. Nggih. Sapupuh mawon Mas Riki. Nggih. Diratani. Sing kersane luar biasa. Wong pakis iki nggon budaya. Satu. Suwe ra tau nanggap kelengan ya. Lagunipun kapilut son penak. Sang kulino lagu iki apa? BTC audio tangkil juragane garbah karo video syuting kuwi yo sedulur lanang yo kuwi video syuting cendol sing kulino ngotot nyawai dhewe nek ning event-event kaya kabeh ya monggo Cak lagunipun kapilut dados Iki mau sore tak semoni. Kakang Semar ki awakmu gedene sakmono kebae berkahmu ora krasa. Rapat. Nggih, kowe nyumbang lagu ora Mas ning Pak Yatno kene. Terus rapat saya. Iya. Iya Mas Riki. Nyanyi Mas Riki. Gawe wayang
Ora. Kowe kok garapi Mas. Lalu kok nyanyi? Nah, halo, ada demo kan kowe nyanyi. Nyanyi yo, kuwi legane mung praktis. Yo, Mas Dewi yo. Nah. Dan yo. Lagi apa senang? Oh, gak benar. Yo. Yo, yo. Belum sengkali Mas Daya. Demi wilujeng dalu. Iya. Kowe nek karo Mas Muri rasane malah. Ora dawuh. Nggih, monggo. Nyuwun berkah swantenipun maupun kula sumi berkah sonten mau lagi monggo nyengkuyung anggenipun Om Suyatno kandungan Gajah menika Mas. Nggih, ingkang swindah aturaken Dene parale bagianipun Pak Yatno entas pitulus unduh mantu ingkang benjing badhe kalaksanan. Mugi-mugi pinhargi minangaken kalih ingkang dipun bayangake dados laping sawitah mawaten Allahumma lanangipun gelar hajat Pak Yatno sawarga mugi pinaringan cekap ngarep turah pinting Allahumma amin amin tadi lurah patut to nggih nembang apa Monggo sak-saken jenengan. nyuwun Sri-Drusana Pak Nggih. Niki wae ping pasaran apa ping rupo? ing anu iki Solo Morgo Nggih, rupo oh mayok pirang. kawetan ing tengah lawan sayangku cintaku tanah wah tak kandani ayo nara cintaku sayangku Sayangku cintaku Bumbune kuwi apa ya nduk ya ndak aku raya nduk ya Kaya bela.
Jiro lu. Jiro. Piye, Pak? Iya. Sing Sing tenanan iki ditanggap wong kowe. Sing tenanan. Ndak boleh gitu. Enggak boleh gitu. Iki sesane gede-gede. Jiro lu. Jiro. Terus kira. Aduh. Yo, Bani. Tenanan iki. Ya, ya. Jiro lu. Jaro kali kasare. Besok sewanya potong seket. Asu. Apa nih? Barang bayar. Pelok Mas Walidi. Duh, apa? Untuk rekon ya. Iki Adi Mulanan Bayu Darsono partisipasi. Nembung yen gandeng uripe wis pindah domisili ning Solo, kuwi dalang asli saka Palembang. Ya loro-loro kuwi. Uripe loro-loro arep mulih ra desamu. Nek wong tuane kangen ya ben melu partisipasi. Wong tuane ning Palembang ono ngetriming ya. Kaya ngopo ben ngerti putrane. Ya, foto relator. Katane